Grayah. Ojo nyanyi saya. Ragu awak rasane nandang berhenti pateng dedet tanpa lampu anane amung konang. Iki kancaku sing wedi karo konang lha genah lek ning konange kelip-kelip lha jarene kok eneng wong lha ku lho. Tanpa lawang. Nggih, kah. Tanpa lawang ngaling-ngaling nganggo sarung. Yo ngana sampir kene kayu telo to biasane ayo wong mah suwung monggo Mbak Yu. Gek sarunge iki ambune wangi. Wangi apa? 3 dina ora garing soalé. Mampu brako. Golok kabeh. Manuk sriti padha nyawang. Tenang Mbak Yu Rati manuk sriti iki upama pok bisa tata jalma kaya manungsa jane karepe iki pengen ngomong. He, apa to sing kok garap ning kono kuwi? Apa to jane sing kok rukuni ning kono kuwi jane ya mung nembahi sawang. Sakjane kula nggih penasaran sih. Sing digarap niku nggih napa? Kula nggih nak kok. Wis aja dawa-dawa mesakne. Ya susu sriti ku mang. Nganti sirna tetep eling. Mantep tenan iki Mbah Suto kowe. Nggih. Sok. Monggo langgame sing nyuwang tenanan. Ala-ala truk karo delok ledek. Riwayat omah suwun buka cerita wong yen lagi gandrung. Pule-pule Ponorogo, Ponorogo munjungan panggul Pacitan sugeng siang. Aku kuwi bisa gandeng rasa pawitan ati suci dono rasa wis nunggang sawiji wis mongkang kebak prasasti wirangisen padha dilakoni omah suwung tanpa timar tresnaku ora bakal udan omah suwung tanpa lawang tresnaku ora bakal ilang. Eyang geget atiku kok pasrahke jiwa lan ragamu. Manuk sriti padha nyawang omah suwung Tarik, kadadi Cok. kenangan. Wis pokoke Pak Soijan iki masuk tenan. ora bakal udar. Omah suwung tanpa lawang, yen tresnaku ora bakal ilang. Pean geget atiku kok pasrahke jiwa lan ragamu. Manuk sriti padha nyawang, omah suwung sing dadi kenangan. Omah tak kira wis sing joget iki mang lek wis genep ngono to, Pak. Yo ben yo. Aku ora noleh karo sing joget, tak kira lek munggah nyakerem kok ya. Ben. Nuwun sewu kula minangkani kadang kawula saking Jongko. Riwayat Thomas buka cerita wong sing lagi gandrung, ana panggonan kang nesna aku kowe bisa gandeng rasa. Pawitan ati suci dana rasa wis tunggal nyawiji, wis kang kebak prasasti wirang sing padha dilakoni. Komasuwung tanpa timar, yen tresnaku ora bakal udar. Komasuwung tanpa lawang, yen tresnaku ora bakal ilang. Pean geget atiku kok pasrahne jiwa lan ragamu. Manuk sriti padha nyawang, omah suwung kang dadi kenangan. Omah suwung tanpa timar, yen tresnaku ora bakal mudhar. Omah suwung tanpa lawang, yen tresnaku ora bakal ilang. Pean geget atiku kok pasrahne jiwa lan ragamu. Manuk sriti padha nyawang, omah suwung sing dadi kenangan. Mlaku tanpa kikis ora mung beboreh sak jabane kulit. Sayekti winayo dudu lelamisan wujud samudana tekane seprene nalar grai taku kinobel sampun Indyo jasma jumlo wulandara ijen mlaku ing babatan nadyan nganti tuwa pikun wewayangmu mokal bisa sirna rumengketing panyawang saben katon wayah tan kena sinapun pregolan kulon kutha gumuk kidul dalan lan kendela senta kae sakti bisu lan tetes eloku sasadurungane.